lanang dewi napa itu dewi negede tangan asar ngeledek ayo yo penat nanya pak mungkin mbok mungkin iki sing mari kondang ya iki ngalor apa gitu mamane nang ngalor ayu nang idul yayu alah lah penat nan terbaik penai mbokmu. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Digi Channel. Silaturahim itu penting, karena dengan adanya silaturahim itu bisa untuk memperpanjang umur, melapangkan rezeki. Makanya di sini saya edisi Jabar, Jagungan Bareng edisi ke-4. Ini saya sowan ke salah satu tokoh seni, seniwati yang saya kira sudah tidak asing lagi bagi para penggemar, terutama Cokek Swagen. Cokek Swagen, saya kira semua tidak akan asing lagi dengan sosok ini. Ya, ini saya sowan ke salah satu tokoh Cokek yang sekarang sudah sepuh, yaitu Panjane Bu Suji. Bu Suji yang kondangnya Bu Suji Mentir. Ini beliaunya. Sugeng sonten, Mbah. Nyun sewu guys, ini beliaunya selain sepuh, ini pendengarannya sudah agak kurang, jadi ngomongnya rada banter. Ini dokter nggih rumah sakit nggih desa-desa nggih. Mun nanti mun wonyai dateng ngorone ngono. Niki sing gerah kupinge tok. Kupinge gerah. Kuping niki nggo tenggorokan. Ladang gurukan. Kuping gitu. Lamo kuwi mata dor dempen nang niku. Lali kuwi. Lali lagi nyam. Yen ladang gurukan kuping karo gula ya gula. Gula. Atau lu udah mati kirim upat gini paku dan bupati ini paku. Itu buat Pak Agus Bupati. Iya Pak Agus Bupati dan kebutuhan gitu. Iya dikirim upat. Iya. Pak Cipir Pur. Oh Pak Bambang Pur. Iya lagi kebutuhan gitu. Pak Cipir Toto. Oh Bambang Samokto. Iya. Atau yang terlalu ini. Yang terlalu ini. Anu kulo entrane. Mantap. Nggih. Makane sak niki sing penting disehatke, sehat. Sing penting sehat. Mlebrang ngene iki ning karo kanggo ra betah. Ngokot-ngokot. Nut. Kok wis sundane pe songo niku. Mbah. Umure jenengan piro? Umur. Nggih. Umure jenengan piro? Umure nggih taun 50 54 54 berarti sweet nggih taun 54 taun 54 berarti yo sampeyan ditung Mas wartawan ning medya niku sing ndek niku
Nu 40 piro semene ne sane 5 tahun. Berarti niki umure yuswane pun nek anu 70 utawa berarti 76. Lah niku. Nah, 76 yuswane. Lah. Napa niku jenengan dadi sinden cokeki tahun pinten? Nggih. Dadi sinden cokeki tahun pinten? Tahun nggih. Tahun iki. Heeh. Nengelingan tahun iki. Lah kelingan. Kuwi sing ngomongi Pak Mbokku zaman dhisik. Lahire niku tahun 50. Mau saya ket limo, saya ket papat, nunu. Dadi sinden, tahun pinten? Sinden. Leh ngledek. Ini umur 12 tahun. 12 tahun. Ini mah hitung. Terus kita papas, tak papat tambah lu. Oh, iya tahun. Terus petang puluhan pundul lah pokoknya. Kau hitung niku seket punjul 6. Nggih, benar seket punjul 6. Seket punjul 6 niku seket tahun punjul 6 tahun. Terus jenengan rekaman ke tahun pinten? Rekaman niku berapa tahun? Anu, lagian rekaman ngudang anak terus bangsa ini ngudang nah, anak niko, oh. Ngudang anak ini pun mas tahun nih kok yang asli nomor si ya si yang kutanya lari kok tahun bolong puluhan kan parahnya pagi sama Pak Yomireng rekaman ini ini kok terus jenengan sing ngajak rekaman sinten pertama pertama itu gua gino oh pengdang mentir oh oke okay. Umat nge mentir mereka ngajak nonton mentir ngeten ke sini karena ini anu ini pertama ini pertama nama ini Pak Aman Pak Aman benar pertama sing ngundang rekaman nonton nonton bos lo nih gini Paman, Paman. Paman jeneng Paman Sragen lha dise adol kaseten anu niku. Pasar. Nggih. Ya bener, nggih. Iku. Jadi beliaunya ini masuk dapur rekaman antara tahun akhir 70 awal 80-an niku masuk rekaman. Dan kenapa disebut beliaunya Bu Sujimen Pertama? Mentir itu desa. Disane dhisik sing pertama lenggahe ning desa Mentir, kuwi Mentir kuwi kelurahan bener Kecamatan Rampal. Kuwi bakale tanggoku dadi tanggoku ning kirangan enemu jenenge Paman to. Paman niku. Paman mlebu kaset. Rekaman niku dibayar pinten? Pertama sing pertama. Pertama. Bayarane piro? Bayarane to. Pertama bener ngerti gue soalnya gue mau di anu DOOM DOOM bener di DOOM semuanya kaset ooooh dan sak kaset piro tapi gue ngerti pokoknya butuh ini gue mau gue butuh ngerti mereka kalau butuh gue gue butuh gendeng gue mau di bahas semuanya kaset gitu tiba-tiba itu niki lah jenengan rekaman ini pirang lagu pertama lima lagu lo pohon dari bolu udang anak okay. Terus nge sing disi butang utang sing disi CDW jumlangan utang anak terus Ceremendi udang Elemente terus nomor itu angkleng terus nggih terus angkleng kepaling ora nunggu butuhnya walu gending terus apa
buka sebesar niku. Baniku sakit lemeh. Oh, pokoknya sing sing pertama niku. Sing anu jumlangan nggih. Sing modak otokowo. Oh, otokowo. Otokowo bandel lari niku. Nggih. Nggih. Otokowo niku. Niku niku kaset. Isine 8. Sing sing kondang ra jumplangan. Lah kene niku terutama kondang. Nggih, jumplangan. Utang anak. Angleng nggih anak. Ana ora-ora. Ora-ora karo otokowo. Otokowo. Terus ana meniku. Cere mende. Jamu. Suwe ra jamu. Oh, suwe ra jamu. Suwe ra jamu sih, kondang. Eh, Mbah. Dhisik rekaman niku angel mboten? Pertama. Nggih, sing pertama, rekaman pertama angel. Sing anu pertama kondang niku. Mboten. Dhisik Mas, apa kuwi nyindani ning nggon rekaman niku angel napa mboten? Lagi nyinden pertama niku anu ni gendingi lagi niku angkleng. Oh, angkleng jumplangan. Oh, ditewe niku jumplangan sing anu. Dan anu guys, jumplangan terbar niku pertama to. Pertama jumplangan kalah nopo niku anak-anak. Oh, anak-anak niku pertama. Pertama niku. Jadi ngaten guys, Mbah Suci ini nek nyinden duwe ciri khas selain suaranya itu apa ya? Karena sindenan kuwi kan carane kayak parian. Tapi beliau nyanyi pariane kadang nih cakepane iki beda-beda. Setiap lagu pentas di sini, pentas sana ini beda-beda, enggak tahu karena beliau mejawu buta huruf. Jenengan iso maca ora? Oh, ra iso maca. Namung nang kono to tapi ya tak kono. Kuwatan iki tak nang kono. Iki diundang. Sama niku Pak ning dadi guru kene. Mang kae no ni. Wong kae niki angkat tangan. Ora iso. Tapi ge iki nang kene tulisane ngono dadi guru kan. Udah nanti tes, pernah nanti tes tau sih, di tes di nunggu lah. Pernah nanti Bode Suci. Teman sumela Jeyu Bode Suci. Boten, disini rekaman boten kali Mbah Karno Kade toh? Iya, anu sekedua? Pertama. Oh, sepertama karo Pak De Karno? Oh, boten. Boten. Iya, Pak Man. Oh, karo Pak Man. Pertama diundang kulom gane barang. Yo, disini sekoin gane barang. Oh, disini barang? Eh. Disini barang, disini? Nggak, ini disini barang. Oh, barang mupeng. Ini barang kumopong, kain. Barang pertama jengleng. Niku Pak Man, Pak Karno kicere. Niku pun lah. Rikote. Nomor pertemuan buatan. Mula mentenan nomor siji mulanya barang Pak Man tengene bu tengen mula mentir ngomong ngeten-ngeten neng rekamane enten desa mboten bos si nah ten desa iki sing ndang tengen kula tengen Pak Mentir tek bendi wae mau dapuk tengen kula ngoten nggih. Lah sing bayar pertama ge paman iki. Paman. Ning kasete mung sing ngatur paman. Paman. Nek Pak Karno pikir niku. Niku lampun entek bos. Oh, bos. Nggih. Kundi Lokananta. Nggih. Oh, ning Lokananta. Nek sing paman niku padha karo ning desa omah-omah ngene iki rekamane. Rewahe kosong ngoten lho. Dan mboten mboten apa paman kula jare wang kosa kula nguyur-nguyur padane wonten lho. Dadi ngaten guys, ini Mbah Suci iki dhisik barang mubeng barang nggawa kendang, nggawa gong dan sebagainya. Lah ketemu sama namanya Pak Man itu. Pak Man itu penjual kaset. Saeling aku tahu ngerti piye ini. Itu penjual kaset ning pasar Sragen. Lah tertarik merekam beliaunya ini
tapi dengan rekaman ala kadarnya dijual. Nah, setelah itu baru rekaman resmi ke Lokananta bersama Pak Karno KD nang Lokananta. Pak, rekaman nang gone bos lak karo Pak Karno KD. Bos e. Nah, se goleng-goleng bos terutama. Kasih. Nggih, kan jenenge Yogo Kasih. Oh, Yogo Kasih. Nggih. Ning sampean tau dijak rekaman Pak Karno KD? Pak Karno KD iki namung anune dina ketua. Oh, lah nggih ketuane. Ketuane. Ketua rombongan. Ketua rombongan nggih rekaman. Oh, ngaten. Nek sing anune iku jenenge Kasih. Ketua rombongan Yogo. Nggih. Nek sing nyekel ketuane rombongan iku Pak Karno KD, sing Kasih yogone. Pak Karno Kasih. Pak Karno niku nam ketua. Ketua. Ketua rombongan. Ya. Oh, mboten. Nah, mboten sing nyepake gending jumplangane sapa, Mbah? Sing gawe. Gawe. Gawe jumplangane nggih kula. Oh, sak tabuhane. Tabuhane nggih sing marang iki kula. Lah ngene kok gua niku anyam muni niku ngaran niki-niki mlaset do ngiso. Sik, Madesan. Sing gawe lagu jomplangan sinten? Nggih lagu cuman nggih kanca sarumbungan. Termasuk jenengan. Nggih. Terus ngundang anak. Nggih kanca sarumbungan dan sarumbungan. Oh, berarti ngundang anak terus jomplangan. Nggih. Terus apa nah ya? Sing ore-ore. Ceremende. Ceremende. Lagu Ceremende. Lagu nggih, lange Ceremende. Lange lagu Ceremende nggih padha mawon kiyan. Ternyata sarumbungan pokoke barang kok ning barang mawon. Zaman dhisik kula ngerti-ngerti barang. Terus dijaluki wong nonton-nonton menanggap nonton njaluk ngene, njaluk ngene. Ngoten nggih. Wah, ini sangat unik ya. Jadi yen namanya terus lungen jalan ngene terus, berarti terus. Nek jumlangan iki anune 6 apa 5 ngono. Oh. Anak lanang digawe 5 apa 6 ngono. Nek 6 menyuro nek 5 songo ngono. Lah mboten. Eh, utak mriki. Jenengan kadang nek gawe parian kok ora padha napa pancen ngoten niku. Nggih, pariane ngono kuwi awak dhewe nggih Banyulan to ya. Oh, alah. Pariane. Mang nembang, Mbah. Anu. Ngudang anak nembang. Jek iso ora? Iki ya. Ha. Piye? Ora iso. Nalanang-lanang diwilak kaya ngene suara. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Nah lanang-lanang dhewe nam itu dhewe. Nek gede tekan ajar ngledek. Ayo yo penat-nat ya Pak Munggi mbokmu. Wah. Iki sing mari kondang ya iki. Ngalor apa itu? Mamame. Nek ngalor ayo nang idul ya ayo. Alah lah penat-nat bae. Penai bomu. Nah iya bodot marai tembungi anu piye. Kula pun nonton pun ngrungokke rekamane jenengan jaman isih enom. Dari suarane jek wah. Nek sampeyan Pak Polisi ini kok di tengok ngono kuwi. Eh apa kaya HP ngene to. Mboten anu juga sikur rekaman sing iso juga to. Nggih, mangke ngaten nggih saged. Oh ngaten. Nggih. Nah, ini menjadi saksi guys, pompom kiai ini si sugeng, si sehat. Makanya saya sowan beliaunya untuk tambahan pengetahuan ke panjang bahwasanya inilah Bu Suci Mentir dengan keadaan amit sewu dengan sekarang yang sudah sepuh kayak begini dan mulai kesehatan sudah mulai sore-sore ngulon parane.
kalau ngadu terus hutan, suwe-suwe nanti parah nih, nepet tuh kedanan. Ayo, ayo, ini jumplangan. Ini jumplangan. Inilah daya tariknya beliaunya di sini. Ayo, ayo, penak pakmu, penak mbakmu, inilah. Ini ciri khas beliau. Saat ini yang niru okeh. Yang nirokin jenengan okeh saat ini. Oke. Kondang. Oke, ternyai. Saat ini. Nanti, Pak. Papa sih bentuk kayak gini kayak yang kedua tuku buahnya jadi lubang gue aku. Jadi nih kayak anu karpe pemanula karpe aja di undang le. Karena tahu anu ke Semarang karpe anu naik jalan neng lagu lo tuh kau kuman. Bukan sah. Kasete ku. Oh kasete. Aja jalan neng kasete jalan neng. Model saiki karepe kula iso mungke model dhisik kuwi model saiki kula iso. Mamane panane tekok model dhisik wis aber to. Njaluk tekok saiki kula iso. Iya, nane kuwi ya to. Nek tekok niku sing gawe kula dhewe ngene-ngenean kuwi. Napa entusane iki butuh lek tekok nangane. Nilai hidup, jangan mau ngundi wayang gula ibu. Dua orang yang tinggal putar ngapian. Okey, benar. Cuket telefon itu bertenang merne bertenang sabar bapak lagi. Mau mau lagi, anu TV gumut. Nen bertenang cuket je lagu, langgumun sama dia. Sosok dikai duit kali Mas Agus. Oh iki langgan kamu tu Gus. Orang tegak. Kau saya tahu, eh konotasi lagi gaseh, kau nak leganganmu. Oh, eh? Apa yang ranya but orang ini? Lagi piye? Kena kau yang ini skelet. Rati macam bu. Awah, jaga tengwi. Awah, acai. Wah, dah dah. Mikir atau banter ke Mas Narsa. Mas Wahyo, ayo Mas Wahyo. Kau TV kehumun kok, amat mesti senggakon TV kehumun kau kian. Tapi ada sinden yang hampir sama suaranya, tasnya hampir sama. Itu sudah saya upload di digital ada. Saya bandingkan dengan beliaunya dan pesinden itu hampir sama. Gaya ni, corak warna suaranya hampir sama. Itu wah dan. Yang penting disehake. Nggih. Awak e ora usah mikir apa-apa. Mikir utang kae. Lah lah utang ora usah dipikir. Yo yo. Lah lah lah. Nggih matur nuwun iki yo. Mun dadane ngaten anakmu iki. Bedino dadane ngaten terus ben tau. Bayi tanah tetep. Barengan iku kalan bayine iku. Oh anake jenengan. Nggih, dan anakku. Mumpuk siji kene.
Kilan mereka enggak anakku kok, sing itu dalan. Jangan rapi piro? Mula, orang di anak. Rapi peng piro? Asli nih, adi nih. Rapi peng piro? Wah rapi peng piro. Bangundang, mentir, lelung garuk. Telu? Gih. Wah, nikah tiga kali. Anak piro? Baras ini, nah anak orang dulu. Oh, hati. Anaknya pahit jantan ini, si Kopeni. Ini uang di anaknya pahit. Dia mati gue, bagi itu botol, sing gue. Ini gue anaknya adik gue, jantan kok. Rapopo, pernah itu jual Gusti Allah. Gue sanggung ini suargo. Lagi, ini sanggung mereka. Mana lagi nih? Ini kena ngopo, rapopo, kan dulu apa-apa, gak apa-apa. Yang penting sing penting duwe amal sing apik. Lah nggih kula niku. Wah, lha liyane kok paling cetil mu jenengmu. Kula mboten ngupeni sapa. Wong meteng labrang-labrang mas niku wong mas. Meteng labrang-labrang kok gugur. Wah, kok pancen mriki. Kula itu anak kula. Anak kula mas ning niku ta to, tenan kok ngersane. Wah, nggih. Nggih. Ngaten nggih Pak oleh ngobrol iki nggih nggih pangerten cah saiki nggih nggo anu ben ngerti sampean saiki piye sing dhisik piye ngono lho kondange koyo ngono kae ngoten le nggih kula lebokke teng YouTube nggih ngaten nggih guys ini wawancara sedikit karena beliau memang pendengarnya kurang jadi agak susah saya berkomunikasi ke beliau soalnya kemarin-kemarin belum ini ternyata sudah suan ini sama pertanyaan apa di kayak kaset mungkin tengah HP lagi ya kaset HP pun harus Pak Pusing dan Ben oke oke ngerti kalau kayak bodoh gini dulu waduh menengar wajah atau ginang ini kayak tiba-tiba kok kaset tau aku jatuh dulu Pak Pusing tetepoi karena saya ngini-ngini orto lagi piye ngerti kok anak lo nih main mawon berto enggak oh aku di toko kaset toh toko lagi toko HP HP lagi toko HP jadi di toko itu nanti jadi suka hiki ojo hiki toko nyata hiki jadi ini ini sama duwe buatan nih sani kita oh. Sani kita okay. Bilang ngono sampai duwe kita rasa nulis lagi ngono nanti mer naik kaset okay. Sani kita kan HP nang benar polisi pinter menang yeah. Aku mana mau jelek ngaten gak bagai cekap semantan gini jagungan pokoknya disihati urasa mikir apa sing penting pokoke sehat. Dadi kan iso berkarya, ndongake anak putu ae. Ndongake sinden-sinden ben lajeng mikir blaine wis dina koreng kok wayo angel pengen. Nganggur wong ngetong-tong kuwi kok mikir apa mbah. Nyari cah sito, wong sito, anakmu mentas kabeh. Nah, mentas mikir apa? Ngono lho. Kowe kuwi mentas kabeh sasih kuwi ora duwi. Penyenangan anak kabeh jane. Kudune. Lah ning. Ah, wis tau terasa dipikir, wis to. Terus ora ngopeni ora ditanggungan kok. Eh, sing penting pokoke sehat, seger waras awake nggih. Muga-muga ndang mari. Pokoke kula yo dipengestoni. Nggih, muga-muga lancar rezekine, yo sehat nggih. Nggih, ngaten guys, obrolan saya dengan beliaunya lampuan itu kena muka-muka kena gue inspirasi panjenengan beliau ini juga satu tokoh yang wis saya kira panjenengan sudah mengerti semua nanti nggih kalau ada salah nyuwun maaf punten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah mbah dadah